kanthi nyebat miwah ngagungaken asmanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Welas saha Maha Asih kula wau. Mugi dados napa payung satemah lampahing tata cara ngunduh pangantu ing penganten ing ri kalenggahan menika lekas dumugi pungkas ing mangke tansah mangya yuwana kalis ing rubido. Amin Allahumma amin. Sang para tamu sorak-sorak kumlebet tinon saking tetabihan hambata rubuh papindhani cecala saking pamonging pahargian bilih ingkang hamangkugati pamurbaning pahargian ing wanci menika hanenggih Bapa Slamet sakalian Ibu Suyatmi arsa lumebet tumuju ing madyaning sasana pahargian lampahi kapucukan lampah dining Bapa Sutrapsila sarjana pendidikan minangka wakil saking keluarga ingkang ing mangke badhe hanampi pasrahipun saking keluarga agung Kadang Bisan Sutresna lumampah wonten ing sakwingipun pamangkugati hanenggih para paraga pambeta bagi duwung slindur sekar melati rinunce saha unjukan tirta wening lumebeting ingkang hamengku karsa tansah kebak ing pandonga sajroning wardaya mugi tansah mingkura sadaya panggodha pangrencana. Singgah kala singgah pansuminggah turga kala sumingkir singhasira singasuku singatan kasat moto sing tenggak sing ngawulu sing bahu kabeh padha sumingkira mulya mring hasal neki dipun dawahaken ayak-ayakan. Monggo dipun dawahaken ayak-ayakan Raka Mas.
Lestari Widodo lampahing ingkang hamengku karso wonten ing madyaning sasana pahargyan ingkang salajengipun Bapa Slamet kalian Ibu Suyatmi badhe hanampi Sang Wimbasara kinarya saraya utusan pamadu ing penganten Sarimbit ingkang badhe hanampi pikukuh awujud dhuwung ingkang pinaragan dening Bapa Ibu Tugiman Cipta pramila katur dumateng paraga saraya utusan pamadu ing penganten sekalian ngenya badhe lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan hanampi pikukuh dhuwung yen Cinandra kadya kidemang sara yuda. Manter hanya dolanang candrani satu menika ta warnanira Sang Wimbasara saraya utusan pamatu ing penganten Sarimbit genya lumampah tumuju ing telenging sasana Panjangka Mulya ndawek angayati kirtya nampi jejibahan luhur hanampi pikukuh ingkang awujud dhuwung saking pamangku gati minangka jangkep pengageming penganten priya ugi tandha sarjuning penggalih ngenya hanampi penganten kakung minangka dados setunggal keluarga ingkang werda boten sekedhik ingkang mudha sakalangkung kathah ananging Bapa Tugiman Cipta sakaliyan yekti ingkang pinitaya dening keluarga agung Bapa Ibu Slamet hamun didhawuh hangasta dhuwung minangka sarana kagem hametuk penganten Sarimbit wonten ing Wisma Palereman sinebuta dhuwung sanjata pitulung pralambang saha pralampita ngenya penganten sekalian badhe ngerakit sekaring tresna lelunggan wonten ing madyaning bebrayan agung tansah ndadosaken pandonga kinarya sanjata pitulung nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung amrih Lestari Widodo ngenya nglampahi gesang sesarengan sedyaning manah tansah nyuwun tansah memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa mugi ing mangke gesanging penganten sekalian tuh gesang ingkang murakabi mahanani mring sapada-pada kawuryan saking tetebihan Sang Wimbasara hanenggih Bapa Ibu Tugiman
wis mangu-mangu wonten sangajenging wisma palareman ugi sampun kepareng siyaga penganten sarimbit pramila wangkingan utawi duwung nedya kaagemaken pring penganten priya jangkep pengagemipun ugi kinarya tandha sarju ing penggalih sarju jroning manah Bapak Ibu slamet anggenipun nampi penganten priya minangka dados keluarga agung menapa dene penganten putri ingkang dadya kusumaning ati ingkang putra kinasih. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing suka rahayu tinon saking tetebihan penganten sarimbit sampun kepareng siyaga badhe tumuju ing madyaning sasana pahargyan daya-daya lumaraping penganten sarimbit tansah sinengkuyung donga pamuji mugi tansah manggih ing kawilujengan lampahi. Lampahira penganten sakalian kapangarsani dening Bapak Joko Santosa setunggaling priyantun ingkang sampun pono ing pamawas saha lebda ing pitutur minangka wakil saha saraya saking keluarga agung kadang pisan Sutresna Ibu Lis Handayani ngumandang gemontang ing tawang bangkit hamecah sepining swasana lamat kapiyarsa swaraning pradonga kaya-kaya bisa asung pambagya marang penganten sakalian ingkang lumampah tumuju ing telenging sasana panjangka mulya datan karo sanggenya lumaksana dangu saya caket cedhak saya ngaliluk ya kendel tindaknya sawetawis keparing sedya hangrantu lumadhening tata cara ingkang salajengipun hanyarengi suwuking ladrang wilujeng wis tinata titi tataning gati panganten sekalian sampun jumeneng satata ing salajengipun badhe kapasrahaken dening Bapak Joko Santosa sinumbulan dening Bapak Soekarno kalayan Bapak Purnomo wakil saking keluarga agung Ibu Lis Handayani rahayuning sedya kasumanggaaken sumangga.